Selamat malam, Sugeng Dalu, Sedoyo Mawon, Mas Gareng Jojak, Pak Kangko, Mak Cangik, Mbak Yulimbok. Ya, selamat malam. Ya. Ngobong. Kupingku keriting ndungokno suarane. Omong kok ting serius. Nek ora apa-apa, pancen ora maidung Mbak Elisana mboten piyai Jawa asli to. Ya pengen sing penting ki aku ki apa ya? Arep piyai ngendi wae ning nek wis nyemplung nyebelung ning nggon kesenian ngene iki melebur dadi siji ra ndelok kowe agama apa suku apa saka ngendi sugih apa ra duwe kuwi melebur dadi siji ning nggon budaya wayang kulit purwa ngene. Tepuk tangan. Lho senengku kaya ngene, senenge ngene iki lho melumpuk kabeh para warga kompak sedaya. Mongko aku mau mlaku saka kono ndasku buyar mumet ra karu-karuan aku. Nyapo? Ya nyapo kok teko ndas mumet bareng buyar aku mumet mergane aku ki dari sono pengen manganan bakso kon. Bakso. Oh pengen mangan bakso. Iya, tapi aku mau udur suwi banget karo bakule. Udur apa? Wah, yelan. Yelan. Udur. Yelan. Alah. Yelan. Kuwi lah pokoke. Tak aku kan mau beli bakso. Oh arep tumbas bakso. Pak, tumbas baksone. Takoni piro? 10 aku ngomong ngono. Oh, 10. Lah kok metune mangkok cacah 10. Yo mangkel aku. Sing jenenge 10 ki maksudku duduk kuwi Pak 10 pentole wae sedoso aku ngono. Oh. Bar kuwi bapake saya nesu-nesu takoni aku pedes pora. Yo mbah mangsane aku yo ora mudeng iki pedes apa ora kok malah takon aku. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Sing kudune emosi udu kowe nduk ning bakule. Kuwi ngono kuwi sih tambah meneh aku lek emosi Mas. Ki mau takoni pedes pora kan aku ra roh, ra reti aku ki pedes pora. Warung mangan kok ya. Warung mangan. Tambah ono aku njaluk es teh takoni legi pora. Jombo aku ngono. Astagfirullahaladzim. Maksudnya ngene lho no. Jenengan ditakoki karo bakule, baksone pedes apa ora kuwi kowe kepengin sing rasa pedes apa kepengin sing rasa ora pedes? Ya mbah. Kan belum dirosokno kuwi ki pedes pora pedes kok aku kon ngomong ki pedes pora pedes. Maksude kowe request meminta memberikan permintaan engko baksone digawe pedes apa ora pedes? Kok kowe dadi emosi karo aku ponakane bakule. Ya nesu-nesu to. Nek aku ki karepe ki mung pengen mangan bakso, tapi ki mau kok tekan ngendi-ngendi ngono lho. Kan aku dadi mumet buyar uteku mencret. Nek kowe mau nak perkara bakso. Iya. Repot meneh aku mau. Lah ngopo? Aku mandek teko Magetan. Ya. Aku kadung menggok warung soto Kamu beli soto. Daging. Aku gak sido mangan. Mergane opo? Lah tulisane soto daging buduwi. Waduh, iki daging bagian opo aku ngono. Soto daging buduwi. Wah, iki daging bagian opo tak olah alik tek semuir ngenek. Wah, iki nggih opo aku ngono. Aku terus gak sido madang. Kaya budui. Yo. Maksudnya ki daging budui. Iya, Kuwi iya. bakule budui. Lho, kuwi jenenge bakule omong Elisa bener. Bakule iki jenenge buduwi, dudu daginge buduwi. Kok jenengan ngeyel wong sing tuku ki aku kok. Warunge tulisane soto daging buduwi. Ndelalah ki cilik ngono enek irenge tengah kok. Daging iki kotak irenge tengah aku. Wah, iki daging nggo napa aku ngono. Kuwi padha karo aku. Piye neh? Aku isuk ngono lek ndek iki bar wayangane nganjuk to. Nggih. Isuk terus mampir ning nggon masjid ngono kuwi. Aku ora sida salat kok. Lah nyapa? Lah ditulisi sing nggawa HP dipateni. Aku nggawa HP aku ora sida balik. Mak astagfirullahaladzim. Lah ya aku wedi to. Ya
Oke nelekas mlebu nelawane dhuwur tulisane sing nggawa HP dipateni. Aku langsung balik ra sida salat. Mas Jalang sing bagus dhewe. Apa? Maksude niku HP-ne di silent ben ora ganggu. Ora enak tulisane HP-ne di silent, tulisane sing nggawa HP dipateni. Sing salat aku apa kowe? Wih, panggayen. Matur nuwun, matur nuwun. Bener lho. Bener kabeh pokoke perkara bakso ya bener, perkara salat ya bener. Wis timbang engko padu. Tadu menden dongake. Ya, Bebas dongake opo wae. Alah tak dongakno dawa-dawa. Ya aku sing mau request donga petani mbako. Oh, petani mbako. Oh, petani mbako, iya. Bakone lulus, muga-muga apik kabeh mbek ngrembuyuk je bubut. Kalau itu ya maksudnya bagus itu gimana ya? Meremboko. Ngrembaka, ngrembuyung, ledong-ledong kok jebubut piye apa lho? Gak Dia ora ngerti bahasa. Ngarang aja aku ngarang. Ya wis ngono, muga-muga apik mbakone. Esuk petani lulus mbakone apik-apik. Amin. Pajeng apik. Yes. Panenane ya apik, Panenane regane ya dhuwur. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Nggih, niki wau nggih wonten request. Oh. Pak. Dah kula bocong nggih. Ya woconun. Menika saking penggemar wayang Pak Trimo Pratama Desa Purworejo Nguntorona di Magetan. Niki Wah, mangke nyuwun. Magetan tekan kene sa. Nggih, Nggih, magetan. waduh adoh iki nyuwun denok mangke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, kula nyuwun tembang Kadung Tresno. Kompelit sabowonipun. Komplit ora komplit. Kompelit tulisannya Komplit. kayaknya. Gak popo, bocah ajaran. Iya. Yes, ben. Belajar berbahasa is gak popo. Nyuwun nengkang nembang Mbak Elisa Oso Karos. Usuh karus. Saking kula Pak Kombet, saking Jalan Sakura Muneng Balong. Oke, terima kasih. Salam. Nggih, wah. Wes, iki ya neng pamundhut. Nggih. Ya, iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sugeng dalu Pak Kangko kula badhe nyuwun gending sesi Deman. Nggih. Lilo ingkang nembang Mbak Mayang Tato. Lho, Wih, Kok mayang tato ya apa, Mbak? Mbak Mayang. iki matane delok niki wacane to. Mayang tato. Ah. Wah, iya kok dadak nganggo nganggo tato lho. ya. Ning pancen kok Mbak Mayang niku enten tatone. Oh, Kok weruh kowe Eh, tatune? nggon weteng kene iki lho. Tato bu. Tatone iki cecak. Kok ora aku tato cecak. Saking akrabe Ning beteng. ning wetenge tatone cecak. Weh. Bareng ndek iki rak meteng. Iya. Weteng gedhe kae. Lah kok malah dadi boyo. Tadi winginane ora adus to. Sopo? 7 dina Yo. iki mayang ora adus 7 dina. Kan maune cecake madhep ngisor. Madhep rono. Malih munggah kok bar. wedi yo. Kowe iki ya teko kono. Masalahe disake wedi karo bekecot. Iya, ya nek bekecote bareng. Kok doroh kabeh to nggon-nggone tato. Nggih. Lah ya gending menika kula aturaken kagem Bapak Demang sekalian perangkatipun. Nggih. Ugi rencang-rencang pemuda Cakra bersatu kerajaan. Nggih. Saking kula Udin Etan Puskesmas Ngrandu matur sembah nuwun. Wah, sing ngejak foto kula wau nggih. Oh, nggih Mas Udin, matur Mbah nuwun. Menika ki saking Pak Trimo Tegalombo, Posorejo, Jenglik, pinta lagu Wedang Kuning. Iki tak kira Wedang Kuning iki. Heeh, nggih. Wedang kuning. Ki sugeng dalu Mak Limbuk kula nyiur cabang 3 Jalan Imam Bonjol alun-alun Ponorogo ke barat notok minta gending pepiling nggih Pak Mulyono MC. Nggih. Kira mungkin sisan ya lek maca karek dipinangkani. Sendika. Nah iki Pak Soiman ngeluk lor ya nyuwun gending rujak jeruk nggih wonten artane 300.000 matur nuwun. Tasih setunggal dindakne sisan. Sugeng dalu Pak Kangko, nggih kula Mbah Semo. Ngrandu kerajaan Mbak Elisa nyuwun gending Nyidam Sari dipun bawani. Kalih podang kuning gending menika kagem masyarakat Ngrandu sedaya. Sugeng ngayahi wajib Mas Jalang semoga lancar. Amin. Amin. Salam nggih. Sing abi pinangane sing ndi dhisik sa? Manut awakmu sa. Menika- Engko didum karo Hani Kusuma. Nggih. Kadung Tresno niki wau pamundutan. Kadung Tresno nggih. Nggih. Sing mat-matan riyen. Ya. Mengko nek wis Mbak Elisa terus Mbak Ani engko genti mbok menawa wis rawuh menyang Pak Camat diaturi tindak panggung Mas. Oh, ngaten. Nggih, siap. Enek bawane ya sa? Wonten. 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 Oh, ora apa-apa.
tarap belajar. Ora ngono aku wis sinau basa Jawa tak epik-pik. Tak pik-pik. Sinau basa Jawa? Tak pik-pik. Tak apik-apik. Ya, nganti sapa apa jenenge lagu-lagu barang bahasa Indonesia tak translate. Dadi Jawa. Pamrih ben iso basa Ben iso Jawa. aku iso basa Jawa. Masya Allah. Contone enten. Aku kan seneng tembang kenangan to. Lagu Ebit GAD itu lo ngerti ra? Lagu Ebit GAD. GAD. Coba JDN iki lagu apa? Awak dhewe kudu wudo. Lantenanan resi. Suci lahir kelawan batin. Delok neng jero. Sadurunge ngomong singkirno bledok sing isih tememplek. Sik to aku sing ngarep aku gak kuat. Awak dhewe kudu udo. Kuwi arti bahasa Indonesia napa to sak kuwi? Loh, kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, bener toh? Iya. Awak dhewe kudu wudo, lantenanan resi. Ayo udo ayo. Ayo. Mumpung lagi pengen aku. Wis ta, iki aku lagi belajar ben iso pinter translate basa Jawa. Oh, ya kejaba ngono bangsa-bangsa basa Jawa ya dipelajari. Pelajari. Coba kok iso ora translate, coba sak balon kok ada 5 iso ora? Lah ya turah iso to. Coba. Balon ini nek kene basa Jawa apa Yo plendungan? balon. Lendungan. Plendungan. Pelendungan. Plendunganku enek 5 werna-werna rupane ijo kuning kelawu eping Jambon. jambon lan biru mbeledos plendungan ijo der wis aku atiku banget kacau banget plendunganku kari papat tak cekel Ayo. rapat Erat-erat yo kok rapet-rapet. Oh ya pinter. Balonku ada 5. Rubah-rubah warnanya. Ayo sa. Nembang. Kadung tresno. Silindro apa Mas? Oh selindro nggih. Nyusongo. Rina wengi dadi ati Biu, piyaine cantik, suarane apik. apa? Barang nembang kok luwes ya Reng ya. Lah iya toh. Oh iya ya Pak ya. Mau nek omongan celewat-celewat kok nek nembang kok iso cetha ya Pak ya. Kabeh iki kudu diprenake, karo durung pas kudu dipaske nganti bener. Oh iya pancen kudu ngono. Suwi-suwi kulinten. Kulino. Oh kulinteng ya. Tanpa dahar, tanpa nindra, kayung yon marang lurahe. Pak Lurah terus mesam-mesem. Mboten sah dibatin, Pak. Lah terus batin Pak Lurah kok. Aku rek dikene terus nyawer piro gitu. Ya ning gur di sementara masih dalam batin. Ya apa-apa batin dulu. Gak apa-apa Pak, dibatin rin. Kayung Yun karo lurahe berarti seneng karo lurahe. Lah yo no. Tresno kalih lurahe. Tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresno tan liya hamung sliramu satemah loro
Kadung tresno. Ya. Nanung ninung ya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat tanpa jarang aduh wirakane sinawang tak mboseni yen besengut limbuh patut nyata jatmi kumrak hati aduh lestari yo kan lilapi sarekmo Madian bebasane kelingan godhong salembar kamas koyo wis kecetan rasa Mas Gareng. Dawuh Pak E. Dalu niki ugi dipun rawuhi Kepala Desa Ngadisanan Pak Suparni uga rawuh. Matur sembah nuwun. Sing nimbali awake dhewe winginane. Leres matur mbah nuwun bekti Mbah kula. nuwun. Pak Parni ya tetep raket le pas duluran. Amin. Mas Pari Sugiono Menyimak saka ya. Surabaya juga monitor matur nuwun. Romo Eko Bilowo juga Wah, menyimak Jakarta. dari Bekasi. Inggih, Sembah Bapak kula. nuwun. Eko Bilowo. Nggih. Kula entosi Suro Ngajeng Pak Eko Bilowo. Amin amin. Nggih. Ya. Niki mangke dawahipun menawi podang kuning dos pundi. Wah, mboten napa-napa. Sekalian dua gitu ya. Sekalian dua. Nggih. Sekalian dua. Derek ya Mas Dwi Colares Indonesia. Oke, yuk. Bacaane sarwa asri jero batinku tansah kuwon emas wis lumayan amung ora krasa kaluyuran nang golek sing tak sayang mubeng-mubeng miterangganku golek ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang menclok ning depan kegancangan tak rindik saka kadowan sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan Seret ireng tak sawang tambah manis. Lho,
Ibu bunga yang kelakon gandeng sirane. Ora bakal hatiku kekiwang liyan yen si podang handut hati kesanan ora mendok hatiku sansaya ndodra tak sranani son wikat uluting bendho. Matur suwun Mbak Elisa. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Support musik Mas. Biasa. Ayo Mas. Ayo. Nggo ngadekne Mbak Hani Kusuma Wardani. Ora nganggo Wardani. Ayo. Ayo Han. Ngadek Nduk. Ya, musiknya Indonesia. Yuk, support musik. Yo. Masih bareng Dijo Larasnya Indonesia. Nek Hani Kusuma ki spotnya yo kudu kanggo musik. Pase. My honey. Inggih. Masya Allah si cantik. Kamu tahu nggak kalau aku bisa sulapan? Ah, masa ta? Aku sebelumnya kesukaan parfum kamu apa? Aku. Iya. Aku parfumnya yang bau melati. Bau melati ya? Saya bisa memberikan aroma melati di tanganmu tanpa aku menyentuhnya. Piye kuwi, Mas? Tanganmu. Nah, pejamkan mata. Bismillahirrahmanirrahim. Coba cium tanganmu, pasti bau melati. Iya, Bau melati? heeh. Mosok to, Nduk? Alah, kok mesti. Ndek mau wis. Iki lho jeng dalu Pak Kangkong. Nggih, jeng dalu. Alhamdulillah. Saged pindah malih ya, Nduk. Pinanggih Cahayu. malih sowan wonten desa Ngrandu. Asline Ngrandu ki lek sakjane artine ki singkat, Mas. Ora kudu NGRANDU. Oh, duwe arti dhewe. Nggih no. Ngrandu. Ngrandu. Ngeran kuwi ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du ki duit. Kok Loh, piye? Kuwi penjabarane piye, Nduk? ngrandu gitu. Ngran. Ngeran kuwi kan ngrantu ngranti utawa ngenteni. Du niku duit. Lah niki sak rombongan ten mriki sing dinteni napa nek mboten duit? Oh iya ya. Oh iya bener. Iya ta? Iya, tak akoni apik. Senadyan to kowe ayu, nyatane ya moto duwiten kowe ya. Loh, wong jaman saiki ki moto duwiten ki wis lumrah. Indus ekonomi sembarang barang larang, ya toh. Entuk wong kuwi materialistis kuwi entuk ning ndelok kahanan lan situasi aja kabeh-kabeh dipangkas rata. Wong urip ora gur butuhke dhuwit ning ya butuhke seduluran. Mula nek kowe ngantek kok gur ngutamakan dhuwit, kowe engko ora duwe sedulur. Wong ngono, berarti pira-pira enenge ya Mas ya. Lah, Kudu disyukuri. Nek iso ngebotke dulur dhisik tinimbang dhuwit. Syukur-syukur golek dulur sing duwe dhuwit. Berarti sampean ten mriki golek dulur. Sing duwe dhuwit. Pak Lurah dulur kula nggih. Nggih. Bapak Lurah Sugeng Dalu Bapak Suparti. Suparto kok Supar. Pak Suparto. Suparto kok Supar. Bapak Suparto. Pak Sing ngebel kowe anu to, Han? Sing ngebel kowe lak Pak Parto piye Mbak to? Nggih. Lah nggih. Lewat Mas Poncol. Oh, mana? Nggih. Walah Mas. Iya. Ngoten. Suparto ya aneng tegese dhewe nek aku Mas. Oh, kono yo arti dhewe. Nggih, no. Diani cah ayu-ayu yo pinter ya Mas. Ya Allah. Lah, kula. Su. Kuwi sumeh. Lho jenengan lek mirsani sinten Pak Suparto kiket mau mek. Ngaten. Iya, pinter cah iki. PS tuh ya Pak pinter ya Pak ya. Sumeh. Su. Wak ning warga masyarakate sumeh seneng srawung. Mula to sakniki 2 periode nggih Pak nggih. Betul. Mugi-mugi Masya Allah. periode selanjutnya tetap menjabat menjadi lurah Desa Ngrandu. Amin. Ning penting syaratnya kula besok ditanggap lho Pak. Ya. Kak iya. Kowe mau Supar. Terus terakhir Par lho. Par Oh. Su niku sumeh. Oh, Par par. ki sak paran-paran memuji mring Hyang Widi.
Oh berarti di mana tempat Di dia mana selalu tempat ki berdoa. berdoa. Jenengan napa nek perso ki sedekap ngene to, Mas? Nggih. Tangane ki wis ngene iki. Ngeten lho Pak Kakang, ngeten. Dikir. Oh. Ora, Lah apa? kapalen iki Eh, jenenge. bocah Yo dikir. Tasbih. Tasbih. Dikir ndongakne awake, ndongakne keluargane, ndongakne warga masyarakate, yo ndongakne desane. Oh ngono. Terakhir. Ngoten. To To. kuwi Toto Karto Tentrem lan Raharja. Toto. Toto Karto Tentrem lan Raharja. Oh, iya. Mula Desa Ngrandu menika dados desa ingkang Toto Karto Tentrem lan Raharja mergi kan dipimpin Karo Bapak Suparto. Pak Suparto. 2 periode lho Mas. Muga-muga tahun ngarep dadi meneh. Amin Dadi meneh. Amin. Terus yo nanggap wayang meneh. Nggih. Andrala kowe kok iso to didadak karo Pak Lurah kemohan. Kula. Apa pas prei apa pancen yo? Nah kula niki sakniki pun mboten baku kok. Wow. Nggih, suran ngeten iki nggih nganggur. Oh. Gak jeng Pak. Ada alasan tersendiri kenapa Mbak Hani bisa rawuh teng. Lek kowe ngerti alasannya apa Hani kok iso tekan? Yo turah ngerti no. Apa? Sadurunge wis WA aku sik kok. Apa ya? Jenengan apa nderek Pak Kanggo tanggal 14. Nggih, ya wis nek aku dijop alurah njujak mangkat aku. Lah ngopo? Enek jenengan no. Wah. Mergo tresnane karo aku. Lah ya. Ki ana pamundhut dohan. Nggih. Kok pilihan dhewe ya? Nggih. Ah, iki ana sing nyuwun lagu pepeling. Kepeling. Terus sing urung iki mau apa iki? Niku mau Mbak Mayang sing Ah, kuwi. Idam Sari. Jam Sari. Heeh. Idam Sari ya, Nduk ya? Oh, nggih. Nah, Mak kelingan Mbak Mayang tato mau jereke ora adus 7 dina. Tatone langsung nambah ning geger. Nambah apa? Gambar emping. kowe kadas ngawur. Kowe kadasen. Lah iya. Tambah melih sakniki tatone, Pak. Apa ya? Tato wineh iki lho ning pundak iki lho wineh, Pak. Ini apa? Wineh pari. Weh. Lah iki oyote ning isore. Lho. Lah sukete. Lah kuwi isore neh. Nembang ya nek aja gak Nanong. Ayo, bawani sik ndokan. Ya. Duh, wong kena. Dah wong bekus. dalem. Nek jenengane bladus kok. Bladus mbok men. Menika Mbah Semo kula aturaken ya mau podang kuning sampun Mbak Elisa. Menika nyidam sarinipun Hani Kusuma. Ayo. Iki tembangnya wong gandrung iki. Aku gandrung kene, Pak. Iya no. Sing seneng aku apa sing seneng kene? Seneng sing wedok. Oh, berarti aku sing diseneng kene. Heeh. Jane wegah aku jane. Kok wegah mau elek ngerapek-ngerapek. Iya Cahayu. Alah ayune tupuk undung Masya. Apa to awakku dhewe. Ya dijak mlaku-mlaku ngalor ngidul ngono kok mur meneng ae. Wong ayu jak Gen roh suwasana. Maneman nek mlaku-mlaku ndak kakeke capek. Mending ning omah dipangku, dilus-lus pijeti pundake, nek wis turu dienggo dolanan. Alah. Apane sing dienggo dolanan? Rambutnya dikelabang, disisir ngono lho. Cahayu iki sing nggo dolan go rambute, liyane gak entuk. Duh dewa Jawata
besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Waduh, Masya Allah. Pak Lurah aku gak mbok bayar gak popo. Tenan Pak, sumpah lho. Aku ra mbok bayar ikhlas. Yo Pak kanggo yo. Gak Pak kanggo. apa? Ngerti kok Pak. Apa? Wih, ayeme Pak, Pak. Biyu. Ya. Alah gak wani nget-nget rene kowe pengen kowe. Alah. Ora mungkin kowe kuat mangku. Alah. Iki lho. Ya iki lho keluwihane dagelan iki timbang dalang iki. Nek dagelan ki iso mangku sinden, dalange gelem ora gelem ya ngedep tebok. Ora apa-apa Pak, debok lah yo halus. Jajal kok lus-lus alus e pol Pak kuwi. Debok jajal lus-lus. Halus to? Halus. Ya guremane gak iso ngentut. Dudu mukrime ndak boleh. Au. Umpama sira nahkoda. Rasane piye, Reng? Mangku Hani Kusuma piye rasane? Rasanya lain. Lain. Bedane nggon apa? Lain. Bedane nggon ketebalan dan juga kemantangan. Treno yo diganjel sepon ae mulai. Kuwi mau to? Sepon kuwi. Layak berarti wah. Ketebalane masuk batinku ngono lho. Sepon. Nanong ya. Tanpa prau sasadara den patri. Ayo bareng karo Gareng nyidam Nyidam sari Ki mau jane neng sing request lho, Reng. Pripun? Anu mbok sekali-kali anu Mas Gareng niku kondalang ngono kuwi. Lah, ora usah ngono to, Pak. Kula iki menghargai jenengan. Apa iya? Nggih, engko nek aku mayang gek piyai kene do pirsa, yu lah tek wayangane apik Garenge, engko sok taun ngarep nanggap aku. Sing gareng gendi Pak Kangko. Engko mosok ngono enggak. Aku Bagong nek aku. Ya sak kelas lah pemaku dandan Bagong iki wis sak kelas karo Bagong Blondur. Yo, ning nek umpama kula entuk usul, Apa? jenengan aja Bagong, Lah ngopo? kebagusan. Jenengan nogok. Togok ki lambene ombo e. Ya. Lah iki mau wis didhawuhi karo Pak Lurah, Nduhani karo Mbak anu Mas Gareng. Nggih. Kon ngebarke jam 3 mergo selain ngruwat ya ndelok bal-balan Supanyol karo. Lah kok yo rono meneh. Jenengan iki fokus. Rasane ya Bal-balan. sangga ae. Engko gengku ya wis streaming. Wis siap lho. Fokus. Yo garap campur sari ya, Mas. Sendi kok. Idam sari. Ayo buka saka keyboard. Yo digawat iramane rada ngampat sithik le. Mas Kasih. Iki sing nenggak sing ngendang Mas Kasih. Oh niki asmanipun Oh Mas Kasih. Lah Mas Ardi pundi to Mas Ardi? Kae. Anu enek request saka emak-emak Indonesia mongko duet karo Hani Kusuma. Oh, Masya Allah. Nggih, siap. Nang ndi cahe? Niki lho, Pak. Ndi? Ngrebab, Ardi ndi? ngrebab nembe Kudu ngrebab. kuwi dudu Ardi. Kuwi Arnold. Oh, Ya. Batenku Mas Ardi kok malah nelungsungi. mlungsungi saya alus, mah saya tuwa. Ayo. Tembangke no. Ya coba kayak apa? Yuk. Kurnia Puji, terima kasih.
Pomo, terima kasih. Yo. Bunda. Siap. Basir rada banter ke Mas. Ya, arep kibote. Yuk. Jambure. Siap Mas Pomo. Nuwun. Yo, dangdut ke, kanca. Mas Pomo, terima kasih. Alis Santoso. Oke. Luar biasa.